kerukunan iku penting. Nuwun sewu kula saged matur niki nggih kersane Allah. Jenengan saged mireng niku nggih kersane Allah. Jenengan saged paham napa ingkang kawula aturaken niku kersane Allah. Meskipun sing matur niki sing nyampekne sakniki niki kula. Nggih to? Sing nyampekne sakniki kan kula to. Cara menerima tiap-tiap jamaah niki mboten sami. Saumpami niku nuwun sewu, saumpami tatanane tasih tenggene syariat, cara menerimanya pasti syariat. Saumpami panjenengan niki sampun saged mlebet tenggene toreko, cara penerimaane pasti dimasukkan ke ranah toreko. Saumpami jenengan sampun mangerteni babagan hakikat, mesti panjenengan arane tenggene hakikate. Ngoten lho.